panjang kaku iso sesandingan karo sliramu Kang Mas. Iya yen Mas mau ayu ku jane ngatinipun Kakang Yayi. Pangeroso tanah kenoson labui manis esemu banget rumah so ati hanya wang rembulan ing wengi lan lintang lintang kang maesi sira kusumaku kang manjing sajroning kalbu son memuji marang Gusti panjang kaku hangukir tresno sejati do endek pasuryanmu sayang katon tansah ngrupeda rasa angenku bisa sesandingan andong
Ih, jane elok tenan. Sampeyan gak Tepuk tekok. tangan. Sampeyan gak tekok prosesnya